Faslun ay hadza faslun utawi iki ku pasal suwiji syurutu jam'i taqdimi utawi biro-biro syarat jam'i taqdim iku arba'atun papat rupane al-bida'atu ngawiti bil ula lawan salat kang awal wa niyatul jama'i lan niyat jama' fiha ing dalam awal wal muwalatu lan nuni-nuni bainahuma ing dalam antarane ula lan saniyah wa dawamul 'udhri lan langgenge alangan utawa 'udzur.